Ya iki lakon apa turun. Golek panganan samplokan. Nah, iki lur ya. Selasa tanggal 14 lur ya. Nah, Selasa tanggal 14 lokasi kedua lur ya. Nah, iki tak siapin lintingan lur. Nah, lintingan KB 6 lur ya. Sing 20-an siji loro telu papat, sing 20-an papat, sing 10-an loro lur ya. Nah, iki tak siapi jiro 6 linting lur. Nah, iki lur ya. Wis pokoke disimak kae lur, diwasi nek ndeleh lur. Nah, nek ndeleh diwasi lur ya. Dadine engko ben powo enak lur. Delok videone sampai tutup lur ya. Engko terus di screenshot no lur. Ben cepet temok lur ya. Nah, iki sing pertama lur, 20-an lur ya. Nah, 20-an. Nah, tak gresepno kene lur. Nah, 20-an kene lur. Nah, kene lur. Nah, 20-an. Nah, iki lur, maneh lur ya. Golek nonggon lur. Nah, golek nonggon kene lur. Nah, iki 10-an lur. Nah, iki yang kedua lur ya. Nah, 10-an. Nah, garek papat lur ya. Garek papat lur. Garek papat. Garek papat lur ya. Golek nonggon lur. Nah, kene lur. Kayak kene lur. Nah, iki lur. Iki sing 20-an lur ya. Nah, 20-an lur. Nah, pokoke engko digolek ya lur. Nah, cek telu lur. Nah, kabeh cek telu. Kabeh cek telu lur. Dilendi iki. Nah, kene lur ya. Tipe enak lur. Nah, iki lur. Nah, iki 20-an lur ya. Nah, agak celokan iki lur. Nah, iki 20-an agak celokan kene lur. Nah, 20-an. Nah, garek loro lur ya. Nah, garek loro. Garek loro. Nah, iki lur. Iki sing 10-an lur. Nah, iki deleh kene lur. Nah, deleh kene lur. Nah, iki cek 20 lur. Nah, cek 20. Tak linteh cek 20-an lur.